manut karo bendaramu apa ora? Kula kedah manut ingkang kados pundi? Kowe ngrumasanana yen to wis tuwa. Rasa dadak kakehan polah. Rasa dadak kakehan gegayuhan. Arep rapi barang wis tuwek, keklek. Kaya ngono dadak nganggo arep rapi barang. Nun sewu. Kula niku namung nagih janji ngeten. Dene wonten pepalang gandeng kula menika madeg leres. Pepalang badhe kula trajang. Sing dadi pepalang Bendara Werkudara. Waduh. Ayo kowe gelem lereng mboten. Ora gelem leren gegayuhmu idak-idak wae lah cilaka iki. Wah. Kaya ngene rasane wong duwe gegayuhan becik wong arep nagih janji kok sandungane pirang-pirang. Dilalah wong ki nek luput ning duwe pangkat kok ya do diwangi, do diayomi. Aku wong cilik kok nagih janji kok ya malah kur disingkang-singkang. Kurang bejane cemplungke penjara. Dikasuske. Lelakon apa iki wong cilik? Ya Gusti adil. Arep kaya ngapa aku tetep mati tak ujuti. Ndara Werkudara tegel monggo. Wis, mangane kok aku mati didak Ndara Werkudara glundung jurang kene bahaya. Aja mayu Petro. Wah! Petro, lah kok kowe tegel karo uripmu. Ndara Werkudara enten perkawis menapa menika? Wah, putramu Petruk kurang ajar. Wani ngurang tata bakal duwe bejo. Mongko sing diangkah kuwi putrane Kresna. Pancen bocah ora genah. Lah kok arep bojo meneh wae dadak nyuwun putrane Bathara Kresna. Wah, wis Petruk iki saya tuwa saya mbeling kok. Wis domongi kowe aja kaya aku. Lah kok mayat. Lajeng kados pundi menika anak kula ngati glundung jurang, Bos. Rasah dadak digagas yen pancen Semar mrinane Petruk malah kepara nampa paukuman. Oh nggih, monggo mawon. Kula namung pasrah marang panguwasane Gusti Kang Maha Murah. Yen Gusti ngayomi anak kula mboten kirang merga. Pun monggo mawon. Mengkono Semar Badraya.